sinten? Kula sinten? Kula nuwun. Duh, sopo ngisru ae. Wis. Kayak gendeng. Boyo kasih dong wis. Yo po. Anu po. Nopo. Jang, lawang itu tuh benceng sing arek-arek. Ngono ayo sih yo. Wis, ngomong nopo? Gini lho, aku butuh duit kamera sepeda. Wong senengane utang. Tapi lak nyaur, Cicil, tapi lak lunas. tapi lah utang, Lho tapi lak nyaur. tapi lah rumpok. Yo on gitar ditugel nombe anakku ngene iki opo? Kok jare iso benakno bojo. Kita tugel lho. Duh, anjene kon potongan kowe arek sunat. Gitar kok sunat pisan lah. Tapi kan gak nyangoni nang aku. Lho aku ki kate utang rene iki. Iya.